Moga-moga ora oman snack. Tuku pawon nang Madiun, cakep, semuanya cakep telu. Tuku pawon nang Madiun, numpake motor Suzuki. Wong melimpung mawon sing gaya brokon moga-moga murah rezeki. Nah, dong apik ora amin. Godhong salam tuku nang pasar. Sing jawab salam rezekine lancar. Rezeki ya kompak. Godhong salam dicampur nanas. Sing jawab salam utange lunas. Utange akeh. Muga-muga lunas Allahumma. Pisan malih nggih. Buah nanas warnane kuning. Wis lunas utang maning. Muga-muga lunas Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi wa lisafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa likaramati illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah illadzi ja'ala an-nasa su'uba wa qabaila lita'arafu bil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fasihul lisan. Allahumma shalli wa sallim ala nabi akhir zaman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu khairul umam. Imamil muttaqin sayyidil gharil muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa liwalidina wal auladina wa jiranina wa masaihina wa man asana wa asahum wa kulladana bidu'il khair wa ziyarah. Assalamu alayka ya sultana anbiya wal mursalin. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin. Donga nggih. Mriki donga napa donga? Ora usah dibahas mari padu. Yen kula donga mriki nggih, mangke nek pun rampung donga, Ibu Bapak jenengan astore dosa pakai tengerai ngoten nggih. Teng pundi Bu? Tengerai, teng pundi? Rai. Ning raine ki ya Mbak nggih. Mun raine sebelah nggih. Kanggo ijabah Allahumma Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa udadam lisani yafqahu qawli. Allahumma tab'allah hikmataka wansur ala rahmataka wadzakkirni wa nasyadu ya dzal jalali wal ikram. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai ingkang rawuh lenggah wonten majelis enjang dugi siang niki, ingkang tansah pinundi, ingkang tansah kita bektosi rawuh lenggah kula panjenengan sami sareng lenggah teng mriki diniati ngaji, ketemu santri, kumpul kiai, lenggah teng mriki pikantuk jatah snack isine roti. Muga kondur saking majelis mriki mangke saged didik putra lan putri rina kelawan wengi sregep salat ngaji, ora mung tongkrong nang pinggir kali mancing. Muga-muga uripe mukti Allahumma amin ya rabbal.
sedaya para rawuh para sepuh dalam kesepuhan ingkang musepuhaken rawuh nindahaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh dadosaken tuh iman takwa dhateng Allah Subhanahu. Ugi mboten dalam datang jajaran pengurus Rais Suriah dan Fidiyah Fatayat Muslimat wonten ing Kecamatan Limbung dugi bana-bana pun ingkang muga kanthi hikmat kita sedasa pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu. Pinggaipun watang pangemban dalam pangembating projo pangayoming para kamu lo menggah kula panjenengan sedo. Nah kula diwangi nggih kantun nambahi oh ngoten nggih kinten kita mboten saged sing penting mengo. Nah, pangemban dalam pangembating projo pangayoming para kamu lo menggah kula panjenengan sedo ya rawuh lenggah majelis menika mugi dadi ngamal sing mulya dadi wong sing bejo donya benjang pinanggih sareng suwar Allahumma amin ya robbal nuwun injih pangasaipun Bapak Kades insyaallah beliau orangnya beres masyarakat pundi niki sida mulya semakin sukses kita punya Kades isdep cerdas muslimat Fatayat gaul bisa manifes alhamdulillah mandape Bapak Kaur sing ahli syukur rezekine semu lur anak bojo gampang diatur ingat umur kita semakin undur ubah semakin tabur kok tambah kono kan gari or tekan rampung tetep malah cukup roke yang kayak manuk. Tambah ur nggih. Awas menit tambah lho. Mandape Bapak Kaur sing ahli syukur, rezekine semu lur, anak bojo gampang diatur, sajan sida mulya maron dahare 6. Ora apa-apa. Yang penting saya golongan makmur bapak ibu umur juga semakin undur uban semakin bertabur newes tuanan yang gari kukur nang dhuwur kasur mari kamar mandi karepe ditat orang bisa mantur niku tanda jangan mlebu kubur pada nusul Kiai Gus Allahumma ya wong nanti ya Gus Dur nggih bangkok uripe makmur amin ya robbal mandape Bapak Kadus sing ora tau kurang ajar maksud kula Pak Kadus sing ora tau ninggal barang bagus ora tau wadus warga kurang ajar Pak Kadus tambah bagus Allahumma tambah saya Allahumma berkah mulia dunia lan pengurus anak cabang Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama Kecamatan Limbung ingkang derek naya bagya kesempatan menika ngawontenaken anjang enggak anjang sini oh saya kira anjang sini kalau tadi saya di sana sekarang di ya anjang sini dong anjang sana bertemu semuanya alhamdulillah dalam keadaan sehat waras selamat sehat walafiat waras selamat duwe beras kenadi bangga secara umat alhamdulillah Allahumma muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansor wal fatayat sahabat banser yang bersatu padu bahu membahu demi taskan azal kesempatan pagi siang hari ini mudah-mudahan kita bersama dengan ridho dari Allah Subhanahu. Grup seni selawat hadroh rebana napa jenenge lintang songo ora bintang oh lintang alhamdulillah yen tawang ana lin wong ayu aku kelingan jebule tayang lagu campur ngaji campur sari Fatayat campur santri
men uripe ngertos. Wis sing basa kula nggih. Jangan ampun basa babe nggih. Niki sedaya muslimat fatayat sing rawuh ampun basa kali kula nggih. Kula tingali izin niki pimpinan sedaya muslimat fatayat mriki kula tingali piyantune ageng-ageng nggih. Wonge gede-gede nggih. Ora sah basa karo wong. Nggih ngapunten Mas, kula wau mlampas saking mriki kalih banser kalih menapa kalih panitia wonten sing krasane kula Bu, tiange kudungan. Ya. Kula ge mlaku nu saya Bu ketua wonten sing ngomong iki ini cilik. Puas. Ge mlaku wong cilik, wong cilik. Kula ngerti orang mangkat yakin. Yang atine lara. Makanya lu paham raine wong ya lagi melakukan wonge cilik nuwun sewu ampun dipesani dedeg piadeg nggih nggih sing penting cilik wonge gede manfaate alhamdulillah berarti kalau cilik Bu jadi nuwun sewu nek kalau lenggah ketinggal mboten ketinggal mboten nika senewenge ibu kula setujune jenengan kula njekel apa ngadeg Bu ibu yang di belakang njekel apa ngadeg pisan maning njekel apa ngadeg oh ibu seneng sing ngadeg terus ya lempoh tetepanan jegong ya nggih mboten mriki sing legap kata berkah alhamdulillah pambiawara panata jero muhasun akad pariwadal kangge kula ndak jangkapi adicara wonten enjang siang menika muga bakal dipun saged kula genakne kanthi sak sae-saene dugi paripurna muga-muga ana manfaate Allahumma wabil khusus pangsanipun al mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Khalik selaku Rais nggih monggo dadi berkah pikantuk berkah sing Allah Subhanahu. Yang terakhir adalah jurusan sistem yang dari tadi tidak pernah dihormati padahal tukang son mangatin dingin berine keri kasihan deh lo manggul mi serenyunggi salon makanya saya itu paling seneng hormati tukang son Bapak Ibu karena apa tanpa son ini walaupun meriah acara kita kalau tanpa son sistem acara tidak akan bisa langsung lancar tidak akan lanjut ya sekarpe nyong wong sing ceramah nyong saya nyekel mekian nyong gini mongki panas sekarpe nyong ora terima ceramah gereknya makanya tolong ibu bapak tolong tepuk tangan dulu buat tukang sonnya ya jadi izin panitia yang penting tukang son itu ditepuk tangani ora sah diamplopi tukang son ora butuh butuh tenang bro semangat ayo awal syukur datang Gusti Kang Luhur lan lumaga pinanggih kanthi boten pambengah sak tunggal punapa syukur kita dereng nganti kalimat tahmid bilisan alhamdulillah ya rabbil alamin alhamdulillah ya rabbil alamin alhamdulillah ya rabbil alamin Pak Bu Ibu dalem Pak ngoten. Nah ditimbali ditambah Pak nggih ulangi sekali lagi Bu nah kan mesra niki ibu muslim fatanya nek ditimbali Pak ngoten Bu nah nganti kepengen mak apa ini mau yo paham raine kan nuwun sewu niki Ibu Bapak sedaya sing radio teng mriki jenengan tajah syukur mau samdalah ambal ping 3 nggih ngertos maksude kula napa dereng ngertos maksude napa dereng perlu diterangna mboten mulane ngaos jenengan ngaji nggih kula ngaos sing basa kula nggih jenengan kan tiyang ageng kula rumangsa wong nuwun saya monggo muslimat fatayat nek badhe matur cilik mirsani kula nggih sedaya mawon nek badhe matur cilik mirsani kula nggih kersane jelas nggih jelas ngenyek
Pengen ngertos nggih? Pengen banget atau pengen mawon? Mau tahu? Mau tahu? Ah kepo. Hamdalah sepisan kita syukur dhateng nikmati Allah Subhanahu. Hamdalah pengkarana syukur muga ditambah nikmati kalih Allah Subhanahu. Kelantan ngendikane Gusti ning Quran sing cara basane maron limpung sapa sing syukur ditambah nikmat sing kufur bakal nambah laknat. Naudzubillah min. Kula niki sing rawuh ahli jamaah kagolong tiang sing ahli syukur swarga ora tau gathuk tapi ngenyek. Syukur swarga. Wong syukur uripe tenang. Sekarepe nyong. Tenang tentrem apik. Kecewa dia. Lalu saya niki ibu-ibu muslimat fataya zaman iki pun makmur apa dereng? Pun makmur dereng. Pun makmur wong jenengan legaten mriki masyaallah kalih panitia pengurus nggih. Jenengan pikantuk jatah mboten? Sedaya nampi nggih? Nampi mboten? Nampi sedaya? Wujude seneng. Ya wong oleh snack kan seneng, Bu. Nggih nggih. Snacke isine napa niku, Bu? Hah? Napa? Isi napa, Mas? Onde-onde terus. Hah? Anggur? Tahu terus. Arem-arem, komplit nggih. Isine kumpul. Lha apa marak-marak no? Teng wadah nggih. Seneke ana wadahe ana isine ana tahune ana rotine arem-arem wedange apa-apa ana Allahul kabeh Rabbunal wajadnal kabili kulika bika banal wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kabeh Rabbunal kafi wasadnal kafi wajadnal kabili kulika bika banal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sek musisi semangat komak tepuk tangan buat musisinya Lintang Songo. Terima kasih. Apalah artinya tepuk tangan kalau tanpa saweran? Cie masuk baik kok. Alhamdulillah. Allahumma hamdalah ping 3 kita sing rawuh sing dosa moga-moga tingapura Allahumma karena manusia nang alam dunya kabeh duwe dosa ora lanang ora tua ora sugih ora wetan ora elor ora ngisor ora gede. Monggo kali mirsani kula nggih. Monggo kersane jelas. Lara sisan. Pancen kula remasa wong. Matur nuwun. Kabeh duwe dosa, sing lanang duwe dosa, sing wadon, sing tua, sing enom, ketuane, anggotane, penguruse, santrine, RT-ne, RW-ne, kaduse, ora wani, santrine, kiyaine, ngapunten sewu Bu, mau jenengan kiai sing pundinya? Kan kiai kata, kenapa mirsani kula? Oh, wanine karo wong cilik. Kalau Pak Kiai sing ngageng mboten wantun. Nggih kula nggih dosa Bu, kula mboten ngaku suci nggih. Tapi nek saya Bapak Ibu, wong dosa kan ana sing dosane akeh, ana sing dosane lah potongan kula niki dosane. Terima kasih. Ibu ketua saya pulang aja ya daripada saya remuk.
Allahumma sholli Muhammad. Shalawat ugi salam kunjuk ayanan dalan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang muga benjang kita kagolong ewone bakat jutaan menungsa sing benjang pikatuk sawatipun Kanjeng. Sarati mangga Bapak Ibu muslimat fataya ayo pada barang-barang sregep maca tua lanang bujang duda berikan ten randane rawuh pengumuman randa sing rumah saranda jembreng kupinge niki randa sinten mriki pengen payu malih mboten kepengin gongko berkah selawat randa gelis payu Allahumma siji syarate randano randani ini siapa sing doyan ayo bareng-bareng saya maca mboten kudu sing angel cekap sing gampil ini kan gampang nggih kula gampil selawatan nggih niki kalih napa niki petugase ngedum serban kalih gedus nggih ikhlas niki selawate badhe lagu anyar napa lawas ngapunten muslimat fatayat sing anyar dereng dados lagu lawas wis bodol lagune kuna nggih lagune kuna berarti aku urung ana pun lagu kuna selawat badan nggih muga-muga dadi berkah Allahumma ditesrin nggih niki sing gawa sake diraga ngoten nggih sing ora gawa sak raga sake kancane mesti nyilih-nyilih ngoten Bu. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana berdus wirawiri iku kerdus jaluk diisi sing dong isi uripe mukti sing durung isi muga cepet siapa sing ngomong cepet mati cepet ngisi cepet mati terus yang ngisi awas mau cepet mati lho ayo ana kerdus wirawiri kerdus jaluk diisi sing dong isi uripe mukti sing durung isi muga cepet ngisi sing rong isi uripe mukti sing durung isi uripe mukti salatullah salam Muhammad selawat kanthi kita nasake badan dinyaris yang sekian muga wasilah kita bakal berkah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah kurang semangat sekali lagi kinten kita boten saged sing penting mengah bersama Allahumma sholli wa maulana Muhammadin ala tamma bi ilmillah
bidawamil mulkilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Masih semangat? Lanjut. Terus niki muslimat fatayat nyaut nggih. Mengke nek sautane jujub, jawabane gaduh kula terus, nek mboten gaduh mboten jujub kula mudhun setuju. Coba yang penting nyaut nggih. Awas suara gaduh lho. Londong tahu apa londong? Oh ya gaduh. Yang kanan belum jawab. Londong tahu apa londong? Ngapunten Bu Ketua, sing mburi malah ngomong aja disauri. Wis saya Bu, kula mrikane diundang ora tekan dewek. Aja sauri, aja sauri. Pokoke ora gelem nyauri, muga-muga bali kangkene ora teng ngadeg nang longan. Angel. Londong tahu apa londong? Sik bro sik. Bapak ibu ayo dipirengke, tukang graji ngrajeni kayu, wong sregep ngaji bakal tambah ngelmu. Ora cocok nyong bali nyamike bro, ora cocok. Muslimat fatayat kemayu. Tambah hayu, tambah hayu. Aku nom ya ayu moblong, baduke menong, bokonge metong. Lagi mlaku di sawang, pati piti patina, dale dule dalena ketantum plak kebul kebul prawan cendak migal migul tuku jamu ajang batok prawan lemu reson dodok yen dodok. Suwe-suwe kayak ketek. Ditabui. Alayong. Yang ora kajen. Tambah ngel. Awas tambah ayu lho. Londong tahu apa londong? Bapak ibu ayo dipirengke, tukang graji ngrajeni kayu, wong sregep ngaji bakal tambah. Nah begitu anjang sana lurung ilmu alhamdulillah. Yuk bapak ibu bersama. Londong tahu apa londong? Bapak ibu ayo digatekne, ana jambu cacahe papat, wong duwe ngelmu bakal unggul. Sing mburi malah takon unggul apa ya? Kamu nanya, ditakoni malah takon, bertanya-tanya dong. Unggul dra. Awas mari unggul apa ya? Wong duwe ngelmu bakal unggul. Mula ngaji ayo sing semangat. Coba ibu bapak tangan yang kanan ke atas yuk. Yang kanan cuma digoyang ya. Ayo bareng-bareng. Allahumma sholli salim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Muslimat fatayat bersolawat. Sekali lagi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmi lagi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Aduh Bu Ketua tangannya keor. Keor napa-napa salam mriki? Hah? Teol? Oh teol. Tangannya teol. Tapi teol jenengan besok jadi suksi. Allahumma. Allahumma.
Muga-muga ahli maca esuk sore awan beng. Lah supaya niki muslimat fatah rutin do maca selawat siji syarate salat syarate wong salat maca maca selawat durung mesti teng maron onten teng Limpung onten sing maca selawat ora salat tenge rawuh ngajeng apa wengking ngajeng lanang apa wadon lanang sing ngisor apa dhuwur sing jekong apa ngadeg berarti nyong terus nyong antri larang bu sakitnya di sini nyong antri orang makan ini jaga saya ngomong nangis belum kelilipan bu Allah Sallallahu Muhammad ke ahli maca rada selawat Kanjeng Nabi disowani malaikat bu ibu wis kelaten bu pancen wong aja niku gampang lali siji wong aja ora tau gelem lalen bukit ya bu dikedengaken pakane wong aja niku pangerane dhuwit nabine jare bu wong aja nek ora supaya ora gampang lali Mas Bro dirayu dirayu satu rayu itu sifat balayan kamu rayu wong ayu langsung wong ayu lan wong teko sing sregengan bareng kalau mau tadi ngaji iku marake tentremengan wong ngaji dosane bakal ngapurani apa kan wong ngaji berkah Gusti ditambahi apa kan lanjut terus tarik ses sholawat semoga eleo muslimat semoga sholawat semoga Allahumma sholli ala Muhammad sholawat bisa kali nggih bareng Nabi sallallahu alaihi Alhamdulillah karena selawat Kanjeng Nabi disowani malaikat lho sinten mawon Jibril, Mikail, Israfil, Yudabana, Jibril
Jibril Jibril malah Jibril waktu mau kecil aku gak tahu yang mungil-mungil siji malaikat jin matur kanjeng Rasul jauhkan timbal betul malaikat Jibril kula badhe matur kalih panjenengan kula badhe nyumpahi kematian dengan tiang-tiang maron tiang-tiang sido mulya tiang-tiang limpung muslimat fatayat ansor ban sing sama masyarakat panjenengan sedoso kula benjamene sujud terngasani Allah Subhanahu wa taala lalu nang ngapura tiang-tiang sido mata selawat Allahumma urung resik di ngapura dosane dereng kula angkat sila bersujud terngasani Allah Subhanahu dengan dijalo nang ngapura kali malaikat jin sing donga malaikat jin dongane barang Jibril dongane mati malaikat Jibril iku nek donga mantep sekarang ini ora terima nyombani teng mriki boten kudu donga Arab boten apa-apa daripada jangan kok donga Arab oramu Jawa malahmu ngerti maksudnya alhamdulillah Allahumma mulai bareng-bareng bareng ijabah Allahumma tukang berbuat ijabah berkah barokah terus-teruslah hari ibadah Jawa mawon berkah Allahumma maka disolawati insyaallah ijabah Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo kowe model muslimat jadi kaya kowe bojo soleh akeh pas bojo sol akeh Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo bareng-bareng dong ibadah supaya ning urip barokah keturunan soleh-solehah padha sregep gone ibadah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adal intilahi salatan da'imah idawami mulki kantun pendidikan nyumpai mati dengan muslimat fataya sehingga semua selawat kali panjang kami sebus oro wis meh bubar oro bijang kali-kali kumara masa kepanasan kulung bakal siap mayungi alhamdulillah berkait selawat dipayungi malaikat seneng boten lho kumpul dia dipayung kaya mana dipayungi panase dipayungi supaya bahasa dewek-dewek bro ora sajengkel supaya anteng adem ayem tenang ora kudanan ora kepanasan alhamdulillah sing kaping 3 malaikat Israfil matur Kanjeng Rasul wonten dawuh katimbalan kula nggih boten kantun badhe nyumpahi umat jenengan muslimat fataya sing kesama selawat kali panjenengan kaping 10 Binjana niki mosirat kangelan kula nggih bakal siap gendong Allahumma
besok digendong kali malaikat berkahi maca sholawat maca ora bosen boten semangat alhamdulillah lu bawa surat ibadah rambut pinoro itu ora digendong kayak gambar kasane nggih mlakune ora digendong mlakune sulit mlakune susah mlakune suwe digendong mlakune cep wes bablas mlakune angine lah sing maring surga angine tok digendong alhamdulillah Allahumma kang mongko sirat ibarate rambut sirat wong sirat ora ming rata terus apa tok jangan ditambah tok apa terus nggih ora ming rata terus lah kan dewek-dewek jangan tok kula terus ora usah protes nyong bali kok nggih ya ana ratane ana munggah ana mudune kaya dalem maring lempung ana tikungane ana jelkongane nggih kamangka ratane ditemu jarak 500 tahun meter 500 meter tekan perapatan lancar Allah mah mlakune langsung tekan surga alhamdulillah diparingi lancar seneng mboten luh enggane kaya Mbah Sorip tak gendong iyalah maring surga muslimat kemana-mana ale yo digendong maring selo maring pemandian maring surga alhamdulillah prana maca salat sikapin sekawan malaikat Israil matur Kanjeng Rasul kok tedhau kula nggih boten kantun badhe nderek matur nyumpang mati jenengan sing kesama salat kali panjenengan sedoso pinjang nalikane kula jabut nyawane bakal tambani jabute nyawane para rasul alhamdulillah dijabut nyawa diparingi gam tampil seneng boten rekasane kaya ngapa masya larane ibaratnya 1000 larat jadi siji 1000 larat jadi larane sekarat mati 1000 loro dadi isi lamun urip ning alam donya padha seneng gawe do besok akhir bakal cilaka padha mlebu jerona besok akhir bakal cilaka padha mlebu jerona kewalas alhamdulillah ayo supaya rutin motor syaratnya assalamualaikum dengan agamanya nopo nabi ini nggih seneng cinta rindu betul mantep yakin coba saya tanya ya dijawab cinta siapa cinta bojone wong musliman cinta bojone wong rindu siapa rindu Nabi Muhammad sallallahu cintanya rindunya berarti balaskan kepada Muhammad sallallahu alaihi lagi nu sewu nek muslimat fatayat dengan seneng kali Kanjeng Nabi kula tak nyuwun pirsa nggih tolong dijawab nggih mengko nek jawabane leres kula kasih hadiah botol nok bro ora karo isine nyong rugi coba sing jawab ngaco pertanyaane sing disenengi napa nih
wong seneng kabeh numpak kabeh seneng ori ya seneng wong tak budi tidak mengira itu senengnya apa nih lah kula seneng kali Kanjeng Nabi sepisan Bapak Ibu siji mergane asmane Kanjeng Nabi jejer kali asmane Gusti buktinya di mana halo halo hai kalau saya halo itu hai halo hai halo ah kamu gimana sih gak konsen ya itu yang di belakang gak konsen kamu gimana apakah kamu terpesona dengan ketapananku gak mungkin sama orang kecil Bu ibu buktinya dong putih cara Pak Kiai Abdul Khalik sekolah kalimat la ilaha illallah Muhammad kalimat ini diwaos semua dengan jamin muslimat fatayat negara lima mergi iso kaki buka lawang iswar nak bagi Haji Abdul Khalik nang imami Abdul Tigri faklam anak la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad nanti utama ditikir Abdul Tigri faklam anak la ilaha illallah Muhammad tikir ke taruh legah tikir la ilaha illallah la ilaha illallah sareng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah berpikir dikalik dipikir nggih umat gede ora dikawal sawah hamba tinggal putra nggih bojo ayu moplong ditinggal mati digawa kabeh tinggal putra padha ngati agama sedo ditungakno iso minggah swarga alhamdulillah Allahumma kula ngonten kawit cilik putra putri bocah sing saleh ora bocah sing salah alhamdulillah isuk sekolah sore ning ngaos dengan ngaji nggih kula ngaos sing bahasa kula Bu jangan nganti yang ageng kula rumasa wong matur nuwun monggo sepuasipun mawon nggih yang penting ibu muslimat puas ya Anda puas saya lemas lah wong denyak ora lemes kang endi gimana Bu gimana ayo bareng-bareng insyaallah berkatuh ya dikir nggih kawit cilik dilatih dadi bocah soleh disangoni ngel bocah cilik jejer karena malah morak-marik bocah cilik jejer sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik salih iman ala salli wa sallim iman ala wal ali wal ashhad wal ali wal ashhad
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Musisi nak perso to kepenak ketukane pastor alhamdulillah bagus alhamdulillah. Allahumma mulo disangoni ngel darani ngelmu mergo angel nek durung ketemu supaya ketemu digoret esok sore awan merana ngalor ngetan montang mobat mondar dari ngetona sih gampang nyos sing gaduk-gadukna ya bonyok esok sore awan beng disangoni ngelmu hurufnya meng telu ngain lam mim bareng siji nek nyilian wong dhewe ngelmu kepenak uripe dunyane dongana derajate mergane ngelmune nggih pengumuman muslimat fatayat niki wonten pengumuman nggih sane pengumuman BLT sane pengumuman PKH nyung kudu kadus nggih pengumuman wong duwe ngelmu ora disawang sugih melarat bareng ora disawang ganteng ayu ora disawang gede sing seru ora apa-apa wis katalan tangan kene nyong mangga sing seru Bu kalian bersani kula panen rumah sawong sing semangat nggih wong duwe ngelmu ora disawang sugih melarat ganteng ayu gede sing penting ana ngelmune ana manfaate ana manfaat dudu baguse dudu sugiye dudu gedene. Terima kasih Ibu muslimat, saya pulang aja ya daripada saya remuk. Kula cilik kaya wong Bu nyong ya dimpani sega ora dimpani lugut dudu bagus dudu bagus dudu ayu acine manungsa monggo pangeran nanging ilmu akhlake karo sepadha padane apik akhlake karo sepadha padane apik akhlake jumpa wow muslimat gitu loh bisa moni ai yo muskura tapi sing mburi beda Bu Ketua ngomong tumplek seneke kari wadahe endi tunggale ngomong jaluk panitiane panitia nyauri anu semono-monone wis ranana tunggale dicukup-cukupno wae kuwe wadahe ora uman alhamdulillah Allahumma ngelmu ngaini diwaca kasroh maknane wong duwe ngelmu andap saling goyo bro saling harga menghar hormat menghor sayang cinta mencin siapa sing muni tai mencinta nggak pakai i masa tai tete kok tai awas mau ditai loh harga menghar hormat menghor sayang cinta mencin gak pakai i gitu lagi saling mencinta goyo bro gimana sing sugih ora semu sing pinter ora kemin sing gede ora gemet ngenyek karo wong jembreng kupinge ngenyek nyong gulang kene ini paham raine pokoke ora tau kemenawarane kudung tapi nglarani ati jadi bangke sugih meralat hake Gusti nggih mboten yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan
dada, yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwa. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwa. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berpunya. Terima kasih. Coba kayak Roma kelapa. Nggih Bu, nggih mboten. Monggo sing rawuh siji pikantuk rahmate Gusti. Ngertos rahmat Bu? Ngertos rahmat? Nanti kepanggih teng pundi? Hah? Teng musala. Rahmat teng musala. Rahmat teng musala. Rahmat niku teng musala. Kasih sayangnya Allah Subhanahu sama dengan tahu cinta apa? Kalau bahasa Fatayat apa? Cinta itu adalah love. Iya, apa? Love. Katanya love bro. Apa? Love of my love, to win back your love someday I will be there. Gaul. Alhamdulillah. Cinta itu ada beberapa level Bapak Ibu. Level yang paling bawah itu namanya mahabbah. Namanya apa? Cinta karena sesuatu. Cinta karena sesuatu. Boleh enggak? Boleh enggak? Boleh. Namanya mahabbah. Betul. Contohnya bapak seneng karo ibune mergane ibune pancen wong ngene kemayu. Ya sebalike ibune seneng karo bapake mergane bapake duwite. Oh pancen matre. Jebule muslim Fatayat orangnya matre ya. Waduh kalau ada uang abang disayang. Wah, gak ada uang abang tidur di kandang. Abangnya kayak cempe. Ada dolar tidur di kamar, gak dolar malah tidur di latar. Bu, kelingan dong zaman isi pengantinannya romantis kayak ngapa bisa ngomong cintaku hanya kamu, cinta merah. Wow, artis muslimat. Rinduku hanya kamu, rindu. Lihat pohon pisang bila berbuah, itulah cintaku, takkan mudah terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di. Aku tetap setia. Wow, tepuk tangannya mana? Edan kabeh. Cinta karena sesuatu boleh. Enggak? Boleh enggak? Boleh. Itu namanya mahab. Gila nggih. Bu, mula seneng apa lanang insyaallah dadi berkah. Itu diapasani zaujatul sholihah. Allahumma. Mula ngoten iki insyaallah rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma. Apa maneh wae dengan pakane sing apa larang pada mundak pada lengah resek beras katok Bu katok mudun mundak apa mundak masa mulai tetap iman nggih jenengan muslimat Fatayat iman mboten kali wong lanang iman mboten jujur mboten ngapusi
Nuwun sewu bapak-bapak sing rawuh teng mriki niki nuwun sewu sedaya sing tiyang kakung nggih. Pak. Pak. Kula jeneng tanglet jenengan jujur nggih. Kula tanglet ibune terus iman karo jenengan jujur. Bapak-bapak jujur nggih. Niki nuwun sewu tiyang kakung sedaya mawon sing rawuh teng mriki jenengan jujur. Wong lanang pun ate digetak wong adal apa dereng? Pun. Lah mulane iman aparane wong wadon orang kana ora pancen pada apa mana bro wong adon ketalang moni lho angel mandeke moni ranana lerene esuk moni awan moni sore enang dapur enang sumur nang kasur tapi moni sae nggih kalau lalu sumados atau sing lanang gara makan nyambut gawe maring alas maring sawah tong lawang Bu salaman ojok astone jenengan nggih ngoten nganti kepengin ngenjang praktek nggih bar ngaji ngomong berangkatlah sayang hati-hati di jalan dadah Mas Sarno Bali datang ngarep lawang assalamualaikum Assalamualaikum. Niki muslimah fatah jangan yang udah bapaknya nopo? Hah? Ayah. Wow, ayah. Katanya ayah maron, gedang. Ada ayah nyuki gedang. Ayah maron. Ayah nyuki cokol. Ada ayah nyuki cokol. Ayong ayam maron nyuki cokol ayong ayah kula getah ayah dari mana ayah dari sawah Bunda tadi ayah macul malah ayah ke perang pacul itu jempol ayah meledak kok ayah baru pulang ayah nggak langsung pulang Bunda ayah kan terus ndaut hah ndaut ya kayak nggak cara ngen kula beduli wene salam mriki nek mriki napa ngarit nanti Bunda tandur ya Bunda sini tandur wow pantesan ada piring di atas rak cakep ada piring di atas rak wajahnya glowing sikile meledak ayahnya pulang dibukakan pintu sama Bunda ya buat ayahnya ceklek pintunya serit silakan duduk ayah terima kasih Bunda ayah duduk ya ayah capek Bunda capek belum Bunda capek belum capek terus kayak model wong wadon lah wong kon ngrasakna ora yang gare ngomong terus jenengan guyu apa lah wong ngrasakna ora yang gare ngomong terus alah lah kono sing kepenak bae wong ora ngerti senang dhuwur kaya ngapa wong senang dhuwur godres terus jangan guyu apa masih nang bergodas orang laki pasik kah kesel dereng Bu kesel dereng jujur nyaut nggih jero pecel opo krambil graing sampun kesel nopo sing kompak jero pecel opo krambil graing sampun kesel nopo jujur bapak-bapak nyaut jangan makili bapak nggih sing kompak orang kompak tinggal mudun ana plupo ditugel-tugel wis suwe lungguh boyoke ngandel wong bapake pegel karepe terus rojak ulek dicampur uya wis suwe ngadeg sikile
Ya, mulane leng ana nanas digawe rujak setengah rolas tenggorokane. Setengah rolas tenggorokane. Mulane ngunjuk. Monggo kali ngunjuk kula ngombe nggih. Tiyang ageng sami ngunjuk, wong cilik ngombe. Manuk emprit nang dhuwur plupuk wedange seprit ka isih woto ana pagar kok padha rubuh iki lah segar ya isih ana mujair nak pinggir kali nimbang mubadir tak gawa kesangunan dalan ora modal. Alhamdulillah. Ayah minum degan dulu ya. Kelapa. Mudanya lihat saya dong. Kelapa. Kita ayah minum dulu ya. Oh, belum ada lubangnya. Kita bikin lubang dulu ya. Ini lubangnya kecil. Kita masukkan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, masuk. Kuju apa sih? Ayah minum dulu ya. Air degan. Kalau mau minum baca Bismillahirrahmanirrahim. Air degan. Wow, macet. Oh, nggak milih. Macet lagi. Alhamdulillah. Wow, nggak ada tisunya. Kita lapi pakai sarung ya. Karena mempret-mempret bro. Nggak ada tisu. Kita lapi pakai sarung. Oh ya terima kasih. Iya, PAC-nya tahu. Ini mempret-mempret. Kita lapi dulu ya. Wow. Nah, rasanya sek. Minum air dek langsung dingin, langsung segar, istimewa. Iklan. Inilah minuman tanpa pacitan. Nggak pakai macet nggak apa-apa nggak. Saya nggak minta. Nggak ada ceritanya wong ceramah karo macet nggih. Nuwun sewu panitia kula mboten nyuwun pacitan nggih. Nuwun sewu panitia mengke nggen kula bungkus mawon. Sangulang dalan. Alhamdulillah. Allahumma yuk kembali ke ngaos laptop. Ngaine diwaca kasrah mana nih wong dewe ilmu andap saling lu rumah tangga kau saling pengertian goyo berokot insyaallah rumah tangga nih baha sing wadon terima sing lanang loma sing wadon terima sing lanang wong wadon ahli wong wadon ahli syukur surga pan surga keprigi wong arep syukur wong syukur niku terima bu wong syukur terima nggih tandane siji nek diwenehi ditampani ora diwenehi pisan maning muslimat fatayat nyaut nggih jawab wong syukur terima nggih nek diwenehi ditampani ora diwenehi ora apa-apa, sementing jalukane orang ngebot karo wong lanang, orang ngebot karo wong, kaya ngapa rasane wong lanang nggih, hidup wong lanang, nyong cilik pahal lanang. Bu, kayak apa kasih yang malah nanggi demi rumah tangga golek maisah nyambut gawe esok sore merana ngalor ngetan montang mobat
mondar guling kuming jungkir direwangi ngontrak macul panas kepanasan udan kudanan nganti gigire bengkong melong-melong kaya coro nggih direwangi merantau nggih Jakarta Sumatera Kalimantan luar Jawa luar negeri wong Kalimantan ke luar negeri nggih nggih direwangi merantau merana mrene ya ora oleh duit Bu Eman nggih dongakna alhamdulillah Gonggo barokah rezekine kathah alhamdulillah amin Allahumma amin ya robbal ahli syukur nggih Bu nggih diwekake ya matur ora sakaken ngoten niku umpamane bapak wis kondur wis lenggah ibune nanu matur Pak Ayah apa Bunda? Nah, Bunda mau ngomong, ayo ngomong Bunda, jangan lama-lama, ini udah siang Bunda, ini hampir jam 12 kurang 20 menit ayo disuruh ngomong taturutane aku ora masalah yen to berjuang sing penting kowe bahagia endinge edan kabeh waras alhamdulillah dongakna Bu dongakna sing lanang nggih donggo ahli syukur sing rawuh ahli syukur ahli tafakur Allahumma nyuwun bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni mi ibadika sholihin waj'alni mi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin Allahumma ij'alni syakura waj'alni sabura waj'alni nura waj'alni mi ibadika sholihin waj'alni mi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin sareng bismillahirrahmanirrahim pun rampung cerdas kalau senang berarti mereka cerdas muslimat gitu loh ditinggal ngombe rampung apal dereng mboten apa-apa sing penting mun maos nggih ahli syukur ahli tafakur dadi golongan matikan jati sing takwa kalih Allah subhanahu teng putih-putih pamit karo wong lanang nggih pamit naik pamit pripun Bu Ayah wah Ayah Bunda berangkat dulu ya hati-hati Bunda nanti kamu kalau kepelarak hati-hati nanti kamu wah ngomong naik pamit sing halus nggih aja kalau tolong Bang ngaji malu udah meditasi wis lanang gering ya kuwe Bu sing halus nggih Pak Ayah kula pamit ngaji sareng-sareng kalih Pak Kiai supados mangertos tuntunan agami mangke kondur kula saged anglambai Ayah nyauri Bunda ya wis sak mestine aku wong lanang mung bisa ndongane muga-muga Bunda hasil apa maksude bubar ngaji iso robah tingkae salaman ojo aton njaluk pangestune ya pangestune dadah Ayah Yanto alhamdulillah atine bom rasakan omong wis pulang Ayah apa Bunda mau ngomong apa Ayah Bunda butuh duit berapa Bunda kalau untuk bulan ini Ayah kan hitung-hitung ini baru lebaran Ayah jadi banyak pengeluaran jadi kalau untuk bulan ini Ayah sampai akhir Syawal ini kira-kira 5 juta berapa 5 juta berapa 5 juta
Ah, kalau 5 juta nggak ada bunda, ini ayah tinggal 500. Kira-kira bunda muslimat Fatayat kalau minta 5 juta dikasih 500 ngomong apa ngomel pak? Ngomong apa ngomel? Ya percaya nyong ngerti raine. Pira ayah 500 jegong tok ngomong rungokna jajal nyo dewantul kurang timah kebeke ayah dan nyo dewantul kurang timah lah meski pada benda kabeh larang kabeh lah wong kok benda iki pirang-pirang lah anak bengat pas sekolah kabeh biar kabeh bukan lah wong kok ndang mesti ana ora lah kan ngene duit 500 kon kucup kabeh lah wong larang pada barang kabeh sing mengko yo wadon kabeh bukan lah sing larang kudu tanggung jawab lah nyo arep digo mriki budalnya diberakna bae wong wadon katalang moni persis banget lato-lato etek Bu, sabar nggih. Alhamdulillah. Insyaallah uripe barokah. Allahumma amin ya robbal. Pikantuk tentrem ora samentang-mentang pulangkan saja saya ke tempat orang. Som nang arep lawang tolong pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku dulu bersumpah janji di depan saksi. Oh selimat wow. Ya ora ayo nggo sangu bali pengajian wow. Dulu segenggam emas kau pinang aku, namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Selanang ora wani ngapa-ngapa. Keluk-keluk matane tok lho wong dene Pak Kades lho wong gagang dudure ya berkudara lho wong deget langsung protoli puas wis sing lanang gering ya kuwe wis gering ora gelem gedhe ki korban piye puas kono ora gering kang endi kone do mele wong wadon medang meja Bang manyeduk kono ora gering kang endi jajal Bu, jadi bangki, jajan masya Allah, sing lanang kedang kerangan kontrak macul, sing wadon malah dolanan HP. Balik rumah detail gue juga tuku paketan. Sing lanang kedung ora macul, sing malah senang sing wadon. Nganggo lecing kanan kiri maju. 1 2 maju. Sing lanang kering. Ana ya. Bu. Nggih nggih. Lah nuwun sewu Pak, sing biyen jere wong mata keranjang jere wong lanang iki sing mata keranjang wong wadon. Nggih nggih. Nyekeli HP browsing COD keranjang. Ngandel apa? Konyong korban. Agin jago paket. Kono ora grengkangen dijajal. Paringi sabar alhamdulillah. Allahumma sang so dangu sang so siang sang so saya sang so yo kese titipan sampun jam kali walas kirang sedoso menit jam kula jam jenengan jam pinten oh jam bodol untung kula mboten jam kiambak Pak Kades mboten dapusi kali wargane jenengan masuk niki Rois Surya wong niki tempat muslimat Fatayat ngapusi kiai jam mati gawane ngaji untung juga jam dewek Bu kirang bae gene kula matur kukulantur muga saged pinang nggih mari wonten ing cariyos candhak wonten gelombang kang boten sami nggih kapan-kapan anggere dundang maning ora dundang ya ora apa-apa nyong ora dundang mrene golek nggon liyane daripada nang kene lara atine gonyang-nyangan kalau muslimat kene lah ngerti ana wong semene pancen kawit yen ora gelem gedhe sapa sing mau ngomongnya jadi kiai stunting nyong anu krungu pokoke masalah pan nyora uman MBG pokoke sing nyakarnya tokoh mana Banser saya punya tentara namanya apa hidup Banser hidup Banser Bu Banser itu adalah
TNU, TNI. Kalau TNI Tentara Nasional Indonesia, TNU Tentara Nahdlatul Ulama. Tepuk tangan buat Bang Ser. Kalau TNI itu bintangnya cuma 4, tapi kalau TNU bintang 9, bintang 9 ngungkuli obat sakit kepala bintang 7. Alhamdulillah. Allahumma kita bangga jadi warga Nahdlatul Ulama. Yallal watan, yallal watan, yallal watan. Ihadun alal watan, yallal watan. Indonesia siapa kita? Siapa ya? Siapa kita? Siapa kita? NKRI. Selamat siapa ya? Alhamdulillah. Saged pindah nggih kapan-kapan nggih. Kira niki kula langsung pindah dengan Purworejo, muga-muga diparingi lancar. Lah kula dipikir kesel, kula kesel Bu Ketua. Lah kula mau ndaleman saking pundi Pemalang kula wangsul jam 4:30. Esuk 4:30 kula terus mapan salat turu. Muslimat masa kiyene turu bar salat kula terus mapan kula ngejane kesel Bu, tapi nek kula mikir kesel kula mboten maring maron kunyung ya ora oleh. Mohon maaf Bapak Ibu, kula mboten nate mikir sing penting saya niki Pak Rois ya, Pak Rois, Pak Tanfid niki kula mriki mboten mikir amplop, mboten mikir isi nggih. Bisa malih kula mboten mikir amplop, mboten mikir isi nggih. Masalah apa? Wis ana sing mikirna ya, sing mikir panitia. Alhamdulillah. Dadi muga salah siji pikantuk rahmate Gusti. Sing nomor kali pikantuk sakinatul qalbi, muga-muga atine Nomor 3 bali ngaji oleh Bisa maning bali ngaji oleh Nggih mulane ngoten Pak Bu Ketua, kula mulai diundang teng pundi mangkat kula mriki Batang mangkat, mangke Purworejo kula mangkat mangki dalu langsung bablas dengan pundi nika tengene Purwokerto. Kula mangkat Bu, yakin bali ngaji oleh ampunan. Mohon maaf Bapak semuanya ya, muslimat padanya. Saya berdiri di hadapan Anda semuanya semata-mata hanya untuk mencari dulur. Yang balilah masa duit. Ya pancen kabeh butuh wong anak-anak niki anjang sana perlu duit nggih. Masang tarup duit, panggunge, seneke, sound systeme, solawate, makanane, kiyaine, uang. Wonten sewu kapan kula kadundang ana muslimat fatayat kula dundang maning mangkat. Wis padha kalah. Donga-donga ngoten nggih. Ngapunten muslimat niki berarti kula matur karo tengah jam nggih. Oh tengah 11 iki jam 12. Izin kula sih biasanya teng pundi-pundi mau sejam Mas. Lah iki nang kene karo tengah jam ya panitia ngerti dhewek. Tambah setengah jam ya. The time is money. Monggo berkah alhamdulillah. Monggo saben sejangkah diparingi berkah rezekine. Soleh-soleha keturunane, tentrem rumah tanggane, diparingi istiqomah ibadahe. Monggo diparingi husnul khotimah akhir hayate. Bi barakatin sirillahul Fatihah.
Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Istighfar. Astaghfirullah rabbal minal khotoya rabbi zidni amalan sholihan. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dhakirin, hamdan wajida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yamasudari. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin as'ilil kafarata wad dhalimin wa harsalami wa lihim salimin. Allahumma firli khatiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma firli dunubi wa li walidaya warhamhuma kama rabbayani. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana atmim lana nurrana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, kula nyuwun datang panjang ya Allah, muga anggenipun PAC Muslimat Fatayat wonten ing Maron sudah mulya laimpung niki ya Allah, ngawonten anjang sana pertemuan ingkang semenawi ya Allah, rezeki wasilah pikanto hidayah yang esingga dan pikanto berkah diwastari ilmu sholih lan sholihah ingkang pikanto wasilah ingkang ahli jannah. Ingat ahli syukur, ahli tafakur, umatipun kanjeng Nabi kang takwa datang panjenengan ya Allah. Allah waj'al li syakura, waj'al li sabura, waj'al li nura, waj'al min ibadika sholihin, waj'al min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Allahumma rabbana dzalama anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Ya Hanan, ya Manan, ya Rahman, ya Rahim, ya Sultan, ya Aziz, ya Ghafar, ya Karim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu para pilenggah jamaah mekaten semanten kirangipun nyuwun pangapunten wal afikum astaghfirullah walakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.